Desi Rafaela. Piye-piye? Lah kok campur sari kok apa enake kaya ngene iki aku kok lagi mbok jep to Mas Andi. Wong lagi pimpinane wae disawang penak kok. Lah nggih. Apa meneh garapane? Tapi kula nyawang kok mriki mawon ya Mas. Dek iki malu-malu. Malu-malu wani, wanine ning nguri. Lah nggih kula nyawang ngrowene terus. Dek malu-malu ning malu-malu, wanine ning nguri. Wanine ning mburi Mas Andi iki. Bersyukur ketemu di wilayah Desa Tawun. Insyaallah berikutnya nanti nderekno Sukonejo campur sari. Aku sok mben yo dijakna ya Mas Andi Yo. Tenan lho. Tak dongane lancar jope ya. Amin. Aja ngresula melu campur sari. Ben aku petuk terus. Thank you, terima kasih. Monggo. Karawuan bengi iki Desi Rafaela untuk beliau yang sudah hadir, mungkin dari Bapak Kepala Desa, Bapak Bayan, dan Bapak Sekdes, Bapak Ketua RT dan RW yang sudah hadir, warga masyarakat Desa Tawun, selamat malam, matur suwun sampun nenggani Mbah Sasono CS. Nggih. Kula lajengaken menika. Monggo untuk lagu lelagon gelo katur. Koyok ngene lelagonku
sampean pokoknya campur sari ini SN ngajak terus diajak di Mas Adit aku coba koyo. Tenang. Wes kolek wes guyu terus. Aku lagi iso nyanyi campur sari. Aku iso ngucapno matur nuwun wis gelem anu ngaturke requestku. Anu pun mboten dibatalne ngono ta maksudnya Mas. Enggak, wonge wis ora samar. Ora mboten. Andit sudah percaya sama dirimu. Kula pikir nek mboten dibatalne ngono ya. Ora nek serasa samar mau ki engko Desi Rafaela teko tenan apa ora. Biasanya nek wayahku langsung Carmila loh Mas. Sportif. Biasanya langsung Carmila loh Mas. Oh Carmila. Ya bariki Carmila. Yuk, monggo. Jolali lho Barkah. Tatatat mumpung Mas Tejo ning ngene yo. Disiapno sepeda motore. Niki SN Sukonedo niki spek player, Pak. Spek player iki. Yuk, monggo gelo. Sak pira Mas Kolek? Saya kenal ya Mas Kolek tok lho ya apa iki? Iki kenalan nggih. Kayak ngene. Asik. Bikin apa kok datang kepadamu. Yen pancen ditinggal gawe kamu bisa